Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin, Kanjeng Nabi niku boten kok pap swarga tok. Kehidupane menungso teng donya niki sanget dipikiraken. Nuwun sewu. Wong sejarah niku kadang-kadang ya ana sing nemu, ana sing gak nemu. Sayyidina Ali karramallahu wajhah dipun dawuhi kali Kanjeng Nabi, awakmu ngarango kitab luru kanggo bantu keentengane kehidupane menungsa sadonya. Sinten mawon Kanjeng? Wis sapa ae. Siji, awakmu ngarango kitab sing isine ilmu agama Islam. Nomor loro, nggih matur nuwun. Ngarango kitab sing isine ilmu teknologi. Jadi ilmu teknologi sok ae matur muluk niku ilmune Sayyidina Ali. Sewu. Bareng pun kitab loro niku pun dadi cemplung nang segara. Tibae sing kitab isine ilmu teknologi klem. Sing kanggo bahan kula kali panjenengan gak gelem-kelem. Sampai digurak karo Sayyidina Ali. Segoro disentak jur ya muya. Mari diarani kitab juru minya. Jur ya muya. Ngono lho. Iki krungu cerita ngono. Mancane ngartiti kok cek gantek cerita urip. Cek nek gelek kepethuk dolar lah ngene. Lah nek tak kabehno lah yo entek kene terus ngomongno opo. Jur ya moya. Jur iku manane kawon. Ya moya ubanyu gak gelem. Kanjeng Nabi dawuh. Bareng matur sing teknologi garem kanjeng Nabi iya. Wong ancene kabeh donya niku butuh penghidupan. Jadi iku ngemai kehidupan kanggo wong-wong sing gak nggone Islam. Nah ngono nah. Masih wong Islam ya ono sing duwe ilmu iku. Ya. Dene nek sing dialani jurumiyah iku ya kanggone wong ora nglate. Iki kata jur ya moya. Mbon kadang-kadang sing takon. Tibae zaman Sayyidina Ali niku pun maju. Mpun kate alok maju ngoten. Kula kali panjenengan iki ketinggalan kemajuane Sayyidina Ali. Kula biyen tau sekolah, anu sekolah. Halal bihalal go SMA Puri. Alhamdulillah enten arek niku. Kula anggap pinter, sopan. Cakep. Moro nang ngarepe podium. Yai. Apa le? Sak niki-niki enten hitung diwastani hitung matematika. Ya nah ya ya ya. Zaman Kanjeng Nabi niku lho napa pun enten hitung matematika. Lungguh nak, ya aku matur nuwun nang awakmu bagus ya nih. Lungguh tak jawab be. Nek aku jawab gak ono berarti Kanjeng Nabi iku ketinggalan kemajuan. Tapi aku nek jawab ono aku kudu iso jelasno. Saestu. Biyen niku zaman Kanjeng Nabi nak
ono hitung matematika, tapi gak diceplosno matematika. Niki asal usule Kanjeng Nabi niku dawuh dateng para sahabat. Pas dawuh dateng para sahabat niku suwantene kepireng keng jopo. Tibae nggo jopo ana tokoe wong Yahudi liwat. Kepireng dawuh Kanjeng Nabi kendel. Sing didawuhno Kanjeng Nabi kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana Madinatul Ilmi. Wa aliyu babuha. Aku iki kotane segala ilmu pengetahuan. Ali pintune segala ilmu pengetahuan. Wong Yahudi moro. Duwun sewu Kanjeng Nabi. Oh nggih, enten napa Kang? Jenengan dawuh ana Madinatul Ilmi, kula yakin, kula percaya. Tapi bareng terus sewa aliyu babuhan nuwun sewu. Kula kepingin jajaki. Sak pinten jero cethek ilmune ali. Ngoten. Jawabe Kanjeng Nabi ahsan. Ora na'am tapi ahsan. Kata-kata yang paling halus baiklah. Ahsan. Ya tata krama wong Yahudi niku. Pamitan datang Kanjeng Nabi, sowan datang Sayyidina Ali. Bareng dumugi daleme Sayyidina Ali karomallahu wajah. Wong Yahudi ngomong. Mas Ali. Enten napa Kang? Kula pun matur datang Kanjeng Nabi. Tapi kula niki dadi wong Islam, kula wong Yahudi, mboten napa-napa. Kula mriki niki terus terang mawon nuwun sewu, kepingin jajaki kepinteran sampeyan. Nggih sebab Nabi niki dawuh ana Madinatul Ilmi wa aliyu babuha. Tenggriki sing kula tokaken niku mboten urusan ilmu agama. Jenengan gudange pun. Tapi kula teng mriki niki sing kula takokaken ilmu hitung. Nggih terserah sampeyan Kang. Kula nek alok nggih berarti kula niki sombong. Gak wedi dijajaki wong. Tapi nek kula alok mboten berarti kula mboten ngarani dawuh Kanjeng Nabi niku mesti iso dipertanggungjawabkan. Jadi pun terserah sampean. Jadi kula meyakini dawuh Kanjeng Nabi niki dapat dipertanggungjawabkan. Nomor loro kula mboten nyumbungi sampean. Ngenten lho Mas Ali. Sing kula takokno niku ilmu hitung. Jumlahe hitungan pinten? Sing kena dibagi ket angka loro sampai teko angka songo. Lah ing rene nggene sekolahan SMA kula kandhaken rumus ilmu hitung niku terbatas. Sebuah bilangan habis dibagi dua, apabila angka yang terakhir bilangan dua atau nol. Dibagi telu gak kena, dibagi papat gak kena, berarti terbatas rumus ilmu hitung. Nek kena dibagi telu gak kena, dibagi loro sampai seterusnya. Padahal ini sing ditakokno jumlahe hitungan piro sing kena dibagi ke angka loro sampai teko angka songo. Sayyidina Ali karramallahu wajah saguh jawab. Dan lagi. Mulanya kau yang ada di Islam ya alu walayu ala. Islam tetap di atas. Dan enggak bisa direndahkan Islam. Bama sudah ala Muhammad. Bareng ngoten Sayyidina Ali senyum. Subhanallah tiba
ilmu matematika niku panjenengan nek gelem tumbas kitab Nazhatul Majalis. Nggih, Nazhatul Majalis. Niku matematikane Sayyidina Ali. Wis sekolahan gak ono ngoten lho. Lah tapi ya nggo pondok kok gak ono. Lah. Apa gurune sing rasa-rasen muruk lho ngoten. Padahal kitabe ono Nazhatul Majalis. Matematikane Sayyidina Ali. Astagfirullah. Sayyidina Ali dawuh. Kang sing sampean takokaken iki mung sebagian ya. Sebagian ora keseluruhan. Inggrihne sampean takon jumlahe hitungan piro? Kena dibagi ke angka loro sampai teko angka songo. Nah saiki tak balik nang aku takon nang sampean kan. Tak kira upama duduk sampean arek cilik iku iso jawab. Iki kok kabeh iku tumplek-blek dadi jawabane pitakon sampean dhewe. Ngoten e saya dengar. Nggih Mas Ali sakarep sampean. Ngeten lho Kang. Dino niku katahe pinten ta? Arek cilik lak roh. Dino niku nggih 7. Nah, sakwulan niku pinten dinten? Jawab sakwulan niku 30 dino. Lah setahun niku pinten wulan? Setahun niku 12 wulan. Gini kula Kang sampean pengaken dino ping wulan ping taun jumlahe mesti kena dibagike angka loro sampean kok ngono. Ayo diitung. Pitu ping 30 210. 210 kali 12 2520. Ojo diitung kok kene. Jumlahan ku omah kene gak cocok moro nang nggon ku ambek nggowo duwe. Inilah Islam. Jenengan nek kepengin belajar matematikane Sayyidina Ali, nublak sekolahan. Jenenge kitab Nazhatul Majalis. Sawangane kok kaya kedukuran mboten.